bengi wayahe wulan purnama katon cahya kumilang ning cakrawala gawe seneng ning sapa kang nyawa kelingan ning masa-masa lagi demen gawe janji karo gandulane ati suka duka bareng-bareng dilakoni ora bakal pisah sampai mati wulan purnama dadi saksi kang abadi nanging janji tinggal janji kang ora buktine najan manis kaya madu gawe sulaya aire pribasane kati baba wae gurih ora disangka bakal sulaya janji kaniaya temanasi pada urip sangsara akibat korban rayuan di Parada kerja bareng di audio Renasti Production. Bengi wayahe wulan purnama katon cahya kumilang ning cakrawala gawe seneng ning sapa kang nyawa kelingan ning masa-masa lagi demen gawe janji karo gandulane ati suka duka bareng-bareng dilakoni ora bakal pisah sampai mati wulan purnama dadi saksi yang abadi nanging janji tinggal janji kang ora buktine najan manis kaya madu
gori ora disangka kakang saya janji kaniaya teman nasib badan urip sengsara